menjadi satu. Bungae perkara apa, senenge perkara apa? Kowe kandha saiki. Bungae nggih amargi ditanggap to, Pak. Ditanggap teng mriki saged menghibur masyarakat yang ada di sini, terutama buat kedua temanten. Terus saged kepanggih kalian panjenengan malih, kalian Krudwijo Laras Indonesia. Sampun. Sampun. Kuwi lho Mbak Manten karo Mas Manten iki ngenteni kuwi ning kono lho gantian. Oh iya, terima kasih. Mau foto? Iya. Sekarang? Boleh. Monggo mau foto Mbak Manten. Udah bawa dompet belum? Loh, dompet nggo apa? Saiki ngene, Pak. Ngapa? Konsepnya. Lek share foto ki bayar 50.000, Pak. Saketan. Wah, nyawer 1 juta. Ini uangnya ada di sini. Duh, ayo lho. Nggih, monggo sepuase mawon. Ya, 1 juta nenek kene. Tenang.